ngenani wadana remu-remu sang Brahmana Agung kabirsaning rujit sang Brahmana Agung tan kawusa mantes negaring Ndrawati Kocapa padha wektu siji crita beda papanan nggih risang rekyana patih Haryus Nguni ngawe sang jaring para sata kurung alun-alun negaring Ndrawati pating gedandap pating pansilak kaya malih golek dalan London Sekra kang pala tumingal prangacampa samya meteli lirtadit wileting kota danyanggung mangun sang niti menjang sang aji micil ladi nyonget dali wuos ing Yo sampe pasang kelipat tapi paman alyo jeguni. Panjuga kami sangjalik pala sosok. Bila apa? Wonten kalu-kalu digelik dulu wasli. Damel kaget so cari panah kule paman. Awet sekawet kula mriko nembe jajan. Wala taala. Paman Patih Haryus Nguni kula nyadhong dawuh paman. Paduka ngawe sang yaning para satakra wonten ing alun-alun Garing Ndrawati ingkang putra pun Dursasana cumadung dawuh paman. Paman kula ingkang putra pun Satama cumadung dawuh. Iya paman kula ingkang putra pun Kartomarma cumadung dawuh. Man.
kadung Paman. Orang getak. Mboten. Lagi kentekan jurus. Ya. Masa telung dina ngadur sepan njok terus. Ya ora apa-apa kok. Nggo imbuh-imbuh adegan kok jale. Aja kaget kowe kabeh tak awe. Mergo aku nampa dawuh saka Kakang Penemban Durna sartane anak Prabu Baladewa. Yen to dina sak mengko iki nggone Kakang Durna nglamar endang lara temono ning negara Ndarawati. Diadangi karo tekane Petruk Kanrong Bolong. Lajeng barengipun kados pundi Paman? Mula Kurawa satus samapta tata samapta ing gati sawe going diri. Budalna barisaning para wadya. Supaya ngundurke nglawan Petruk Kanrong Bolong lan Bagong. Ora sasuwe-suwe kelampit brungkat kimpul gajah gelar singa barong. Budal ngundurke Petruk nglawan Bagong. Cumanggah anggro sumbar maulindu bumi konjeng. Oh, ora salah nggih Paman sendika dawuh. Kurawa satus menika wonge akeh ting grubyuk nek ngundurke menungsa lara man. Wah. Bebasan angel mijet wae ngaranti suwe banyu sinari wis ora sasuwe-suwe Satama wonten timbalan. Manata gage budal wonten ngaraning Purwadyabala. Nuwun ngestakaken dawuh paring nyuwun pamit madal wasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Satama. Ya angkat sing prawara kusama. Makra-kra kumewang gegetare. Swaraning teteku murah ngarepanjriting turangga bendhe peri munya sauran mangungkung pracena mangkat ing prang gambira sing prajurit. Kebareng matur Paman sampun rampit anggen kula gelar baris nata wadyabala. Wis ora sasuwe-suwe gage budalna dina iki. Sigra mangsa lumapanot wirama. Hei ya.
Oh. Nututi lamun katututan lamun mangsa prawira diktaya prawira diktaya ora nanggono magawe gelar ira wang-wang kok suwi men kowe tak enteni. Ah biasa aku ki njuk sangu. Ge asile ra metu. Ratune agi kosong rekening. Ra ndek saldo. Oh. Aku ning Datulaya kok ratu kok kon nggawa dit ya ora mungkin. Wes pae aku truk nganti lehku pamit bola-bali. Blas ra peka sing tak anu. Ora peka nganti kaya. Cah enom iki biasa ana kowe. Butuh dit. Ya, dan kenakalan ku ya perlu awake dhewe iki. Ya. Ning dalam artikan nakal ku nakal-nakal sing becik. Ya. Iki malah kanane dadi kaya ngene. Wah, seben tandange bareng. Ya. Nek pancen awake dhewe niat nglabuhi si Senen, Senet. Hah? Senet. Pardiahene wis merem. Apa ya tak sawange. Wah, ngene iki gloyoran. Ya wajar bar paingan kaya le maklum. Mbah iya ya wis ora masalah. Iya. Ora apa-apa. Biasa ngono kuwi to. Ya. Wah nek pancen kowe niat lahir batin nglabuhi adimu kowe tresna karo adimu. Kurawa ho ketok Kurawa diampyak. Ya. Kowe sak ora-orane ku ya seperang to. Iso wae. Wes jan wis ora. Wes nek Kurawa tekan kene dienteni. Ya. Ning kene awake dhewe lara. Ah lara ku sing gawe urip. Awake dhewe ya ora njaluk. Nek kowe misale ndek pilek, kowe watuk, apa kowe njaluk? Ora. Lah, kuwi wis kodrating Gusti. Kowe wis digaris titi wanci kowe lara, kowe ngene iki. Liyane lara kowe melu lara. Ngono to. Ya. Ah nek adimu ora lakon rabi, adimu lara ati, sapa sing lara ati? Lah sapa le? Sing momong Senet. Sapa sing ngomong Senet? Bapak Semar. Awake dhewe ku uga sing tuwa-tuwa. Sing minangka dadi contoh adine dhewe ya kudu sing bijaksana to. Ya, ngono kuwi dadi wong sing prasaja wae. Bloko suta blak kotang terus tegang. Husus. Bloko suta blak kotang terus serang kok tenan. Heeh, ketrucut ya cangkeme. Ya. Wes nek pancen kowe nglabuhi tenan karo adimu Kurawa tandangi. Lah kowe aku ngaso. Lho. Awe meng ngaso. Aku ora wis omong. Aku ki meng MC. Oh. Dadi aku meng gambleh tok. Nek ana apa-apane sing mandang kowe to. Ngono lho. Wis seneng kamu kaya ngono kowe. Ah nek Kurawa satu rene tandange bareng-bareng ya terus. Lah iya iya. Kowe mburi wae. Ya. Sumangga anggura sesumbar mawalindu bumi gunjing kemeludo kuntur katuk melep sang jalani diei apa wae Kar
Lho kok Kar Jenengmu sapa? Kartomarmo. Kon ngundang apa nek ora Kar? Iki menengo kowe pol kowe. Sepatani malah ora. Sepatani bagus. Aku wis curiga ya Mega iki ket mau le nemeti kimpul kaya ora. Oke ana apa-apa. Wes ora. Tangga, aku mau ya weruh omong-omongan wong loro glenak-glenik terus tak sander. Terus kimpul rene lho, iki rembukan penting. Roh hatimu aku pol. Ya, titenono. Titenono sesuk-esuk kowe. Ngopo sesuk? Mulih wis bubar. Oh iya ya. Domong yakin kowe. Ora malah dugeran kan dhewe-dhewe. Sak gelemku mau. Arep apa kowe? Didhawuhi dening bapa terus supaya ngundurke karo kowe. Ngundurke aku salahku apa? Salahmu ora bener. Ayo wis salahku ora bener wis ora bener. Kowe wani karo Bapa Durna. Wani ku ning dasare. Dasare apa? Aku nglabuhi adikku. Adimu sapa? Si Senet lho. Adikku Senet. Tercinta, I love you. Yakin lho wis ora sakakean cangkem. Gek-geki. Adikku iki arep rabi, ana nganti ndang lara temon kok dipek bojo karo Lesmana. Mongko Lesmana ku wonge ngene. Apa ora rugi Sinuwun Ndrawati? Sing rugi ora mung ndang lara temon. Ning sing rugi ya Sinuwun Ndrawati. Wong tuane ora iso entuk swarga mergo anake salah milih jodoh. Ngono kuwi lho. Dadi zaman saiki nek milih jodoh ki aja mung pahitan rupa bagus tok, sugih bondo tok, ning didelok atine, Mas. Atine iki resik apa ora? Nek lenang milih jodoh wedok ya ngono, golek wong wedok aja mung sing raine ayu tok, bodine apik tok, ning didelok atine lethek nglarani wong lenang. Kuwi akeh zaman saiki dadiane ngono kuwi akeh. Ngono lho. Dadi Sinuwun Ndrawati nek milihke jodoh putrane kudu sing pilah tenan. Aku lho wingi arep ngrabekke anakku kowe. Direwangi uyak-uyakan roh hansip. Lho, mergane Ketuka kowe padha ora. Lah ngono kuwi contone sing ora bener ngono kuwi. Iki contone sing wis terseluru dalan sing ora bener utawa dalan sing kleru ki Bagong iki. Lho. Ngene ya tak omongi. Sinuwun Ndrawati sing menang, sampean ki nang kene ming jaya. Sinuwun Ndrawati sing menang, aku diparingi endang lara temon, tak boyo karo kadem apa ora? Apa endang lara temon diparingke Begawan Durna dirabek karo Lesmana ki sing menang Sinuwun Ndrawati, ora kok dapurmu Kar. lho ngawu gawar ngawu. Sak gelemku, cangkem-cangkemku kok. Kowe ngapa wae? Wah, edan menungso ora tatanan. Ora gelem mundur. Ora. Arep apa wae? Saiki ijen. Kowe iso ngundurke aku, waton kowe iso nglangkahi ku andene Petruk Kanrong Bolong. Lho kok aku iki jenenge ora. Aku nek wis ngomong, aku mau master of ceremony. Jo. Aku mung gambleh tandangan wis ngono. Aku tak ngaso, es tehku isih setengah. Ya. Menungso ora tatanan Petruk Kanrong Bolong. Nggih. Ora gelem mundur, mboten ajeng mundur. Kula wangsul nek kula pun boyong kalih endang lara teman. Weh lah dalah, lena pangidap tebak dalem kon rondo bojomu. Pek nek rondo. Sampeyan cerane rondo, ya toh? Ayo, Wingi ngerti kula sampean bar di ayo. Sampeyan bar undur diri mergo ana wong loro ning omahe. Ning omahe dheke lho. mergone kula sing ket ngebis ngintip WA niku kula. Tekan sampean linggo enten anding kempul niku aku sing ngintip niku kula. Sing ngindik kula. Ki ontong wonge lunga iki. Ya, Saiki Yanto to, Yanto to. Ayo maju. weh lah dalah menungso ora tatanan. Lena pangendamu mati dening aku. Mang majeng najeng wirangan kalihku Randra karo Kartomarma.
tai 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 hoi ho tai ayo mati sadar hoi aduh mati sambat to ya ora bakal iso menang nek mungsuh petruk kantrong candak sira wis ora iki yo hoi ya ya ngene iki lho tandang iki yo cerdas ayo ya ya aduh macam hoi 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 maju oleh yo aduh karep-arep kaya Werkudara. Kalau ora sida ya. Satama Bagong anak kiri, anak jaran. Hus. Iki arep cecenan ning kene iki, bidange cecenan. Kowe ngeceh aku anak kiri, aku ngeceh kowe anak jaran. Yo, mbokmu jaran, ya ta? Ben sore ditumpahi cah cilik-cilik. Mubeng sauhubungan 1000, sauhubungan 1000. Nek mubeng tekan kecamatan 10.000, ayo. Alternatif bensin mundak regane. Yalah dalah menungso rataran. Ayo gelem mundur ora? Ora sah ngayunake ndang lor temon. Sak gelemku lho. Aku nglabuhi adiku. Sapa jenenge mau, Tru? Senet. Ah, adiku jenenge Senet. Arep rabi entuk ndang loro temen lha ora pol. Ning atase Semar kok ndek besan. Juragan kayu juragan apa cerita? Nata Ndrawati, gua akeh ngomong. Nata Ndrawati, ya. Semari mengkere. Ning apa rapol ning nganti kelakon besane Nata Ndrawati. Ayo karep apa? Wela dalah menungso ora tatanan. Apa lakon ajurku umur dring tangan ing Sotama. Ayo tibano. Tibano pancen kowe digdaya tibano. Kowe matek aji panglebur apa to? Mbuh sagelemu. Panglebur tembaga timah dadi gamelan perunggu. Ayo kowe pancen kowe digdaya matek aji panglebur gamelan gongso, panglebur gongso. Ayo maju kene.
Ya adalah leno pecah sirahmu. Ya tibakno. Ya iki gun sirah ki sing anu ki. Edan kowe kok nyunggi menyan barang. Iki boroke. Tak kira menyan wae. Menyan kok mili. Ora gelem. Jijiki ora. Wis tibakno. Mati drawu, pecah ndas. Tibakno. Oh. Hati-hati lho iki gapite utuh lho iki gapite. Nanti tugel nanti kamu kecewa. Wela adalah menungso ra tenan. Ayo. Malso. Gah. Ayo malso. Ayo malso. Iya. Iya. Ora iya. Iya. Meh aku anak jarane kok kowe ngece karo aku. Malso. Ngantemo kowe malso. Ora dubrut cangkemmu ora sak gremu dhewe. Ayo. Dubrok. Ayo malso kowe. Ngah. Wedan keparat menungso ora tatanan. Maju. Karta marma mundur. Iya man, kawon man. Kok tatu arang keranjang ngono ra. Mungsuh Petruk kok kalah. Inggih. Nyatanipun Adianto namung Ponokawan ing Petruk menika didaya sanget. Kula ngantem mboten dipun raosaken. Kula diantem kok awak kula iso muser 180 derajat man. Edan. Sing diombe pil apa Petruk kira? Sak geleme dhewe. Lah dalah kok iso kaya ngono. Aduhan. Sotama kok mundur karo nangis ngono. Sakit manah kula. Lah ngapa? Edan Bagong kula antem malah ngece. Malah ngiyah-ngiyah terus cangkeme brat-brut. Sikile tuprak-tuprok. Wis iki anak jaran kok wis kono mundur. Sampeyan malah ngece kula sampeyan. Ngiyah. Kaene kok delok ya. Iki kok mang delok. Tuprok. Adalah wis ora sah kaya ngono kuwi. Senengane kok wis aja lara ati, kudu tok tampa. Iya. Edan paman pati Arya Sengkuning ngelarake ati. Edan. Kanca-kanca maju to. Ayo iki sapa sing urung maju? Ayo nggih. Ayo sapa sing urung maju nggih? Kula gah maju man, kula gah maju. Kula kecil kula. Ya wis. Niku citrakca niku. Gelem lawe. Gelem. Wis maju kono. Citraksa. Non. Maju rene. Siap. Kesenian apa iki, Man? Mbuh. Iki. Sampeyan kok nini bali kula. Ayo maju. Ketokno nek Kurawa ki digdaya, Kurawa ora lemah. Lemah sinten? Tegese lemah ki ra ndidaya ngono lho. Bahasa Indonesia wae paham ora to iki? Lah pas pelajaran bahasa Indonesia bolos, Man. Wah. Maju. Arep maju kula. Ya wis maju kono. Pajan menungso ra tanah. Mungsuhe sinten? Petruk Kanrong Bolong Ale. karo Bagong. Pun, Man. Minggu mriki tak sumbarane. Ya. Nganti tiwas kowe sumbar kok malah kalah, malah wirang pamanmu. Nggih. Petro. Apa? Bagong. Apa? Si Aziz. Aziz. Kok geng belo sirahmu.
Kowe iso menang mungsuh karto marmo susu atama. Nek kowe urung karuan nek kowe mungsuh cici trajo. Ayo, karep piye? Apa kelakon titipan tanganku tinjung akhirat delang tak. Kleru cah ke salah server. Mah, donge rono kok malah rono. Mas. Gah lah. Yalah dalah. Anak Prabu Baladewa kasumanggaaken, Ger. Oh. Sri Baladewa Narapati Twinaris waraning Kresna kang langkung tresnanira marang Jak Panon Jinawi. Walah Panos maning jajalan saring baune iblis lanat. Petruk kantong bolong sing gembelo siramu keleleng pacakmu. Ngobrak-abrik barisaning Purasata Kurawa. Ya lah dalah. Iki tandange Rata Mandura kowe ora mundur seneng tak glandang negara kowe barat menungso ora tataran. Hos. Wedi wae mungsuh Kurawa. Ora kok lemper perkara mungsuhe Kurawa ki udu. Ning nek iki mati tenan sayo bali wae. Apa to? Mati tenan iki nek ora bali. Iki ora matur bapak wis awake dhewe kelangan adine awake dhewe ora masalah. Sing penting awake dhewe slamet. Petruk. Kita itu tidak boleh egois. Kita itu tidak boleh mementingkan diri kita sendiri. Ora bahasa Indonesia to. Aman. Bahasa Indonesia ki bahasa nasional, yang satu bahasa Indonesia. Kaya dek sumpah memuda kae. Kelingan ora kowe. Wingi kowe melu kowe ning kowe micek kowe paling. Aku micek. Kowe kok. Aku gumun aku apel ngadeg kok iso turu ya. Sangka ngantukmu ya. Aku awake dhewe ki ora oleh egois. Awake dhewe ora oleh menting awake dhewe. Awake dhewe kudu nglabuhi awake dhewe, anu adine dhewe. Padha karo kowe egois. Cangkemku iso klera-kleru domongi kok. Awal dene pancen niat nglabuhi bapak, nglabuhi senet. Senet iki sing tak tresnani. Nek kowe ora tresna karo adimu, ya wis. Bali yo. Sinun Mandura tandangane ben aku mati mungsuh Ki Anenggala. Tenan lho ki. Tenan, padake apa dikirake aku kuwi tau goroh. Aku ki wong sing paling ora tau ngapusi. Aku wong suci. Suci dengkule ora. Kon film antv ki lho terus sucine ki. Oh, tak kira senane ora ya ngono ora. Lah iki mati tenan lek awake dhewe ora mlayu. Wes, mundur kene tandangane. Lho. Ora goro lho. Ora. Kowe ning kene. Tengok ngono. Kae ning bangku ana mie ayam rong piring. Anu rong mangkok, kowe rong tak mangan kae. Ya. Kowe mangan kowe nganti Sinun Mandura. Teko mrene, lah ning nek kowe nandangi Sinun Mandura mati mbok ben. Karimepe batune malah. Kaya radio wae, aku ndek penggenter kaya radio e. Apane cangkeme. Persis anggere ceklik ngono kuwi. Ngomong ora entek ini. 9 ditambah 9 tambah 9 berapa? Ayo jawab Sugianti, jangan plegak-plegu. Anu Bu, swadesi adiloka. Iya, ijazahmu langsung lulus. Wah, radio karo sing nyeritake Harmadi iki gayeng le nyeritake Harmadi. Ning nek cara aku kok sing mati kaya aku ora ikhlas le. Apa arep mlabuhi? Wes tak labuhane. Bela pati mbelani awake dhewe. Mbelani adine awake dhewe. Mergo awake dhewe iki ning dalan sing bener. Ngono. Ya mbok menawa Sinun Mandura lagi ora mood. Anu lagi ora emot.
Ya makane dielekke awake dhewe iki batur wajibe ngelekke. As, tandang ana pancen kowe wani. Pusaka. Pusaka. Belono piantun digdaya kok nganggo pusaka. Iki pusakaku guru tak gunake nek ngomah ya padake ora. Ah pusakaku ya ngono. Wis goleke pusaka. Ya sentani kono. Tak golekne sik wah jan waduh kok dutayangan kabeh iki. Ora nek sing empan iki kok wajan wis. Iki wae wis iki genah iki gamanmu iki. Ngono wis. Iki kok ora neyeng dhewe. Iki lah ku nyolong ngono bakul degan mau. Wah iku yo nyelintes. Wis maju ngono, tandang ngono. Wis, tak tandangane Sinun Prabu Baladewa. Nek pancen aku mati saka tangane Sinun Baladewa, mati saka Kyai Nenggala berarti aku labu bener. Wis, gak ora maju atruk ya. Wis sampeyan ya. Good luck terus. Ya. Wah, panos maning jajal anak sekraning baune iblis lanat. Menungso ratatan sing gemelo sireng gleleng pancake. Kowe wani karo Nata Mantura Prabu Blek. Aku ya wani karo kowe. Ayo. Sapa sing ora wedi karo Prabu Baladewa? Sapa sing ora wani karo Prabu Baladewa? Petruk Kanthong Bolong nadyan temung derajatting batur, nadyan temung derajatting 17. Ning bendoku wani. Mungsuh Kyai Nenggala. Kowe lah dalah kowe ora edan kowe, ora edan. Iki Kyai Nenggala pamuneng Satru Sekti. Tamake Gunung Jugruk Segorasat. Iki tak nggo nyolong gori ping 3 ora konangan. Ayo, reng apa kowe? Digdaya iki mbane kuwi. Menungso ratatan sing gembelo sireng gleleng parsake. Wah, lah dalah wani karo Nata Mantura. Ayo, tibakno pusakamu. Wah, tibake pusaka rek dadamu ora tinjuk arek nyawujud takon dosa. Pecok cengelmu aja mati. Ora mati aja diundang Petruk Kanthong Bolong. Kok Prabu, Petruk lereno Petruk. Siniram tirtaning kesabaran. Bareng Yayi Ndorowati rawuh mrene kok wah atiku sing maune mangkel karo Petruk dadi ilang. Ngoten niku sampean nggih wis kepelet karo adine dhewe. Kok ana kasus kakak menghamili adik. Kowe guneman piye to kowe iki? Ya guneman wong kaya senane ora. Iki jaman saiki ngono lho. Kahanan saiki tegese niku kula ngomong ngono ki ora kok kula lemayang saru niku ora ning niku ugi edukasi menika tumindak ingkang boten bener menika tumindak ingkang kleru ngoten lho ngono to nggih kaya adine dhewe kaya disidoti niku boten kleru niku sijine anu di luar nikah ki larangan agama tur karo adine dhewe kuwi mongko sedarah niku boten pareng ngoten lho niki edukasi niki. Ora kok saru ora. Lho, cangkeme jaga cangkemmu kuwi. Weh lah dalah. Kok malah tok pisah to Yayi Kresna. Oh Prabu mbok sampun. Ginanipun menapa dak-dakaning pasulayan menika? Mapan mening Projeng Ndorowati. Njur karepe si Adi kepiye? Kok Prabu? Piye? Kula mau sampun nanting kalian pun anak kula Endang Loro Temon. Yo. Aturipun anak kula pun Endang Loro Temon piyambakipun purun dipun dhaup dening sok sinten kemawon. Waton temanten kakung saged ngaturaken inggih menika pepanggil ruba. Pepanggil rubane apa? Sepisan temanten kakung kedah nitih gajah ingkang bisa tata jalma
ngajenganipun gajah menika dipun beksani nggih menika Wanara Kusika Seta. Menika kok Prabu. Temanten kakung kudu nitih gajah kang bisa tata jalma ning ngarepe dijogeti Wanara Kusika Seta. Inggih mekaten kok Prabu. Wis ming loro kuwi. Inggih namung kalih menika. Welah salah. Iya Yayi Prabu Ndorowati yo. Aku ngaturke panuwun yen to pancen tetela dawuhmu kang dadi kaya mangkono. Aku njaluk pamit bakal bali kondur negara Ngastina. Matur kelawan Yayi Prabu Duryudana supaya enggal Lesmana ngupaya lan budidaya syarat seranane. Inggih kok Prabu ngatos-atos sampun kados lari alit nggih kok Prabu. Yo. Delong. Bareng men kaya Rama Bargawa. Rama Bargawa sing digawa kapak. Nek kula bendro nek tukang apa ki Magong? Tukang degan. Ya. Wah, ora bape. Nggih. Linggo ngisor. Nggih. Sendika jenengan. Inggih Padalang. Padalang gundulmu ki atos ora. Bendone salehke. Nggih. Ah, jane ora. Bagong mana nih? Gong. Rene oleh. Siap. Anten apa jenengan? Kowe uga kudu ngaturake syarat sing wis tak aturake. Mergo dadi ratu kuwi ora kena mbanci mbanci ladan. Nggih. Napa mau? Pinanganten kakung kudu nitih gajah kang bisa tata jalma ngarepane dibeksani Wanara Kusika Seta. Gajah sing iso tata jalma, gajah sing iso omong. Wanara Kusika Seta. Wanara munyo. Kusika nek cara aku kulit wulu. Kusika kulit seta putih. Wanara kesikut. Kesikut apa ora? Mbah terus ora iso mikir wis. Kang Bakan niku nggih sinuwun. Iya Petruk, ming loro kuwi. Nggih. Wis gage bali kowe matur karo adimu Senet supaya enggal budidaya. Pepanggil rubuh sing dijaluk karo anakku ndang loro temon. Nggih pun nyuwun pamit nggih sinuwun. Ngati-ati aja kaya bocah cilik Petruk kan Ronggolo. Ayo bangun negarane. Tua lolo punapata mirah ingsun
Paman Arjuna. Kula nuwun sewu. Sasampunipun paduan nimbali dumateng ingkang putring Pringgondani. Kenging menapa paduka malah tindrim wonten kesatriyan Madukara. Gatotkaca Wonten timbalan. kabeh iki disababake saka murcane adimu ya kuwi Sangka Wijaya. Sing wis ana sewindu iki nilar marang kesatriyan ing Tanjung Anom sartane ninggal kelawan aku. Iya Gatotkaca. Nganti bibimu ora Sembadra iki sedih. Mikir sartane menggalih goleki ana ngendi dununge adimu Sangka Wijaya. Lajeng paringipun kados pundi? Mula kowe tak suwun iku bertikel Gatotkaca nyaketa sowan marang ngersaning pamanmu Gatotkaca. Suram-suram dilangkara king-king lewang usma kang layon ana dandang sangka sabreng apa rupa-rupane dandang laring dandang surika miwah pedang cucuk wesi pulos rani aja sira nyucuk Sri Setana cucukan syarat sawane wong Sukerta amung pamuji teguh rahayu yuwana Gatotkaca wonten timbalan rikala semana Abimanyu mung pamit kelawan aku pamite Abimanyu jroning pamit kelawan pun paman bakal budal tapa ana ing telenging gunung Mahameru ana ing lengkeng gunung Mahameru nanging malah jebul tinemune wis ana sewindu iki Abimanyu ora bali Gatotkaca kula nuwun sewu paman murapa mboten naminipun mriku kebo nyusu kudel jalaran paduka menika ingkang langkung sepuh paduka ing menika ingkang kaparingan netra batin paduka ingkang mangertos kawontenanipun Yayi Angga Wijaya pun Yayi Abimanyu
kedahipun panjenengan boten sah tahren kalian kula jalaran kula menika kudung ing nalar cingranging samubarang Gatotkaca wonten imbalan jroning aku nyawang netra batin sartaning golek yana ngendi dununge Kadang Wangka Wijaya ndak sawang jagate Abimanyu katon peteng sartane aku ora bisa nemoni ana ngendi dununge Abimanyu Gatotkaca. Tan samar pamuring sukma sukma sinukmaya sinukmaya winahya ing sepi menawi paduka najaken kalian kula piyambak boten mangertos menggo dhisik Gatotkaca jalaran kowe kang ndak percaya putra Pandhawa kuwi sing ditresnani siji Angka Wijaya ya Abimanyu angka loro Gatotkaca mesti wae kowe ngerti ana ngendi dununge Abimanyu Blakasuta kula mboten mangertosi paman wis ora usah suwi-suwi nek pancen kowe tresna kelawan nadimu Angka Wijaya golek ana ngendi papan dununge selak ora kuat nggonku nahan sartane nggonku ngempet rasa sungkawa iki Gatotkaca nuwun ngestaken dawuh paduka kula aturi lerem sawetara kula ingkang sagah madosi wonten pundi dunipun Yayi Angka Wijaya wis budhal dina iki Gatotkaca nyuwun pamit paman Janaka Wanodya yutama ngambararum sang kusuma nek wis kaya ngene iki njur awake dhewe arep ngopo bapakne kula aja gawe perkara diajeng pun kakang duweni kewajiban lagi tintrim kahanane kok wis arep ditinggal mesti nang omahe bojone sing siji ora babar pisan ora terus nyandi lunga tapa goleki Abimanyu mengkukur malah geblas mulih-mulih nggawa bocah ora diajeng babar pisan ora apa wong wis adat sabene sok kaya ngono adat sabene pamit lunga sedhela 3 sasi lagi bali anak-anak ora ana sing ngopeni apa-apa entek Koko Prabu Puntadewa ya ora tetinju marang kahanan Madukara wis ora sah lunga-lunga wis eneng kene wae tak kancingane lawange diajeng garwaning pun Kakang ora sah sok nangis Blakasuta pun Kakang duweni kewajiban mergo pun Kakang ditimbali dening Kakang Nayantaka Kakang Semar apa Kakang Semar haro mengko Betari Kanastren ora babar pisan ora Yayi Sembadra apa bapakne kula aja kaya ngono aja mlengos kaya ngono marai lara ati wong lenang apa bapakne kula wis aku njaluk pamit leremo sakwetara yen to kowe butuh apa-apa kowe mung kari ngawe karo mban iya bapakne kula awas janji kowe geblas 3 sasi aku nesu iya ora apa-apa wis nyo iki anggepen iki talining katresnan ora sah nyogok aku ora Sembadra gah disaka
kok. Wong biasane wis sok tak sogoki. Bareng saiki kok wegah. Ora perkara kok sing kuwi, iki perkara duit. Wis ora sah ngono kuwi. Wis aku njaluk pamit. Iya sing ati-ati pangeran. Wis aku njaluk pamit. Iya ngati-ati. Aku njaluk pamit. Mbok ora sah nangis ngono kuwi. Aku isih menggalih ning ngendi Abimanyu. Wis ora sah nangis nek budal kek budal. Iya Yayi Sembodra njaluk pamit Yayi. Kata tian Gatot Kaca Inon mapangaken arga kira teka pira Kresna Parta Kresna Parta manahara sakti nira arep menyang ngendi nggonku ngupati Yayi Abimanyu. Bocah kok ngrepotke wong gerang. Ora ana gunane babar blas. Bingung nggonku goleki. Siloramune ngendi? Yayi Angkawijaya. Tak mlaku mangetan. Mangulon lan mangidul mbok menawa aku kepethuk trontong-trontong seleng pepadang. Wah, nek tak kira kok ora ana solusine. Wis ngambah dirgantara ae sak gelem kowe.